Hidup tidak semudah cocote Mario Teguh. Hidup tidak semudah goyangane Inul Daratista. Yo ngene lur, kodrate wong lanang iki kerja, nyambut gawe rekoso, prihatin dinggo samurabi. Wong lanang iki ora minggur bagusi kanggo golek rai. Wong lanang iki nafkahi. Nek kowe iki anane minggur bagusi kanggo golek rai, esuk sak wayah-wayah, Pak. Berasih entek, Pak, susune entek. Arep apa sing mbok iki?